Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gladhen wulangan 7. Nomor 1. Adikku yen mangan sedina ping 3. Tembung mangan iku asale saka tembung lingga pangan. Nomor 2. Blimbingku sing kok wenehi mau durung ... Tutukane ukara ing dhuwur sing mathuk ya iku durung dak pangan. Vitamin C sing emot ing blimbing iku gedhe banget. Tembung emot mathuke oleh wuwuhan wujud kaemot. Nomor 4. Berase ginawakake menyang daleme Mbah Putri. Tembung ginawakake ing ukara iku asale saka tembung lingga gawa. Donga muga-muga kowe tansah sehat walafiat. Tembung donga yen oleh wuwuhan mathuke muni dak dongakake. Nomor 6. Adikku dolanan masak-masakan karo kancane. Tembung dolanan asale saka tembung lingga dolan. Nomor 7. Bapak lagi cukur rambute adik bayi. Tembung lingga cukur ing mathuke oleh wuwuhan wujud nyukur. Ater-ater ny. Nomor 8. Martabakku dak gambari Pokemon nganggo coklat meses. Tembung dak gambari ing ukara dhuwur iku asale saka tembung lingga gambar. Nomor 9. Bapak unjuk wedang jahe abrit. Tembung sing digaris ngisore iku mathuke muni ngunjuk. Ibu nyawisake dhaharan kanggo bapak. Tembung nyawisake yen diudal manut tembung linggane. Tembung linggane cawis. Oleh ater-ater ny karo panambang ake. Sing B. Ukara ing ngisor iki isih ana nganggo tembung sing wis sumadya ing ngisore. Ibu ... sega nganggo kukusan. Nggodhog. Nomor 2. Rini nggodhog sing mateni I. Siti ... gedang goreng. Woh-wohan iku ... sing akeh gizine. Panganan. Sukun mentah kuwi ora enak yen ... ngono wae. Dipangan. C. Nomor 6. Ana kancil lagi mangan. F. Kucinge ... iwak daging karo sega putih. Pakanono. Nomor 8. Jagung uga bisa dadi pakanane manuk dara. Nomor 9. Dimas iku kelemon amarga akeh memangan. Pitike ... dedeg wae. Dipakani. Matur suwun, wis cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.